قصدنا الكافي وجدنا الكافي لكل الكافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله ركوتي tadi pedagang sholat digawe gampang apa maneh dagangane laris durung sholat kangune Allahul kafi wajadana al-kafi rabbana al-kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah rakuti jadi petani sholat terkadang lali apa maneh wayahe tandur sholat diundur repote wong garap sawah sholat sawah wayang apa maneh wayahe panen sholat ora tau repote dadi pejabat sholat terkadang telat apa maneh wayahe rapat sholat dilontar-lontar repote wong dadi sopir sholat mundar-mandir apa maneh ngoyak penumpang sholat digawe gampang Allahul kafir rabbuna al-kafir wajadana al-kafir likulil kafir rabbana al-kafir wa ni'mal kafir alhamdulillah sholli wa sallim daiman ala ahmad sholli wa sallim daiman ala ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada ayo kemurani nonton televisi timbang nonton TV luwe baca ngaji ahbabul mustafa wadah aku ngaji robbul arabae dan para kiai ayo bareng-bareng makan pengajian ganti hati seneng arep sholawatan ngajak tonggo-tonggo ngadake rombongan kol brondol disewa urun mangeunan lanang karo wadon sapi nyanding sing